Woi, assalamualaikum lur, saiki edisi merconan. Ketemu maneh ning BTS. Tes uji coba. Iki tambah cerol nang ngompong to. Uji coba. Bom Ukraina lur. Oh, kurang suwe ditutup sih iku, Tur. Oh. Tonton terus ya keseruane BTS SB Ngakak Channel. Edisi merconan lur ya iki. Merconan di sawah. Angine. Mercon zaman all. Zaman sing gawe cekrip biyen iki mercone ya. Iki jenenge nostalgia, mengenang masa lalu iki, geng. Tonton terus pokoknya. Mengenang masa lalu. Iki merconan. Edisi bapak nih GP metu, saya lenah, saya iki skripe. Wis lur tontonan terus yo, sik tak lanjut iki sik yo, oke? Action. Lah iki jane kene, Cak. Lah aku enak kowe. Prepare iki lek jaman biyen perang, prepare perang. Tes senjata. Anu ngarepe tutupi sik, Tur. Kalau godhong-godhong iku lho. Suket iku wis. Nah, ngarepe di sumpel sih, malah kate cocok coplok. Ndak tau merconan kon iki dadine. Tutup sih, ngarep, geng. Ngarep tutup sih. Tonton dari koji. Loh, Bukan, Wur. ai videonya. Oh iya iki. Loh. Daun ini. Udah. Aku cepat tapi ya, kecepet. Iya, Loh. Anu nih. Ya, Ada. Kakan banyu maling, Tur. Oh. Udah banyak nempel kaleng. Liku, geng. Wow. Sangar mercone lur. Lagi. Merconan zaman biyen iki. Kena ya lo. Video ya. Lah iki kita video, geng. Kan kena gaya anu. Saya ulang. Lihat. Yo se, wong aku nge BTS iki mang, geng. Tak kira mbek anune. Nah, iku ning cari iku njoko iku. Lho cerit-cerit nang oplonge. Wah, tok wong iki. Wah, kurang parbite, geng. Wis aja omong ae kapan dadi video. Iya. Wis dadi masalah wis mane wis ya. Enggak ditutup pitanya. Wis main iki jalan tok rek. Langsung tutupan iku, Tur. Ayo dialog iki. Dialog biasa arek iki. Wis ya. Ya, lah lu gua ya lah yo. Mau yang mana? Ayo get wis. Dar. Ya kok bus geng. Lah iya ya. Opo ya? Nang ya jajal ya yo. Pian ya. Ya. Ya.
Iki lo meriam iki, Mosok ya. Meriam lagi iki positif iki. Mosok ya akeh ya. Iya ya. Kok ngono apean mangga? Cakre, udah tepat. Aduh. Masih. Mari kena ya. Kena. Tapi nyocok dong. Gila lah iya. Kon ngomong takon kena ya kena. Ijek. Ono aja. Ini aja ini orang. Oke, bangun oke. Waduh. Senang. Cici. Ya. Cakre. Asik lah ya yo. Dia aja. Asik lagi. Aku udah urip-urip. Ketika wong luru iki angel kandhanane dalan. No. Cetel iso dolanan mercone. Dalan ada wong kengangguran dalan lho. Pedung-pedung aku gak wong turu. Pun ke karbit. Dialog, geng. Yuk. Oke ya, jajal meneh ya. Jan geng ya kemarin ya. Ya lah ya karang nanya. Nah, ndak anu. Ono wong loro untung. Kace. Udah kena Joko, aku udah kena kamera. Bahannya ketare unine. Tapi kena nih kene iki. Wes Joko cari ta iki wes. Tahu delon. Panjang bener kawan loro hati di mana loro untu wes. Kat. Ngarep iki ya. Ya, iki Sin ketemu Cak Jimin kan ya. heeh, tak sampean tak berarti iki. Kok ngarep mana ya? Sing teko api kuwi kan ngene ya. Sing tak anu kuwi sekari, Bang. Wae jeneng direkam ndak mledos-mledos yo. Jacu. Wes, samono. Wes. Ending ya apa iki wingi? Oke kepedesan iku. Iya. Yo sik aku iki yang jajal sih, Ya jajal. anu nino kabeh iki rada suwe ndek merconan iki wes. Iki lho andalan. Ndi korek emang. Action iki Mas. Hah? Wis ngerekod. Wes. Ayo action.
Ndi korek wang, ayo wang, cocok. Iya wonge. Cekelan wis. Nah, angkatan. Cekel angkat lah. Nah. Oh, itu duduk Bagus, tuh. Wang. Meneng ngene. Kira wang. Lah kira undak-undak ngono lho maksudnya. Oke kurang ndek. Catur kurang dhuwur. Posisi awake lho. Arepe. Oh, ngene. Keluar. Bareng dong kayak aku nek pas tek ngene iki yo. Wong iku wis cocok mungkin meneng. Oh iya. Getno waktu nemplek tes, bokeng langsung kaget wis. Aku waktu kan ngicing kan dia. Aku ngene mari lepas penyisani ya. Ayo action jadi. Action. Aki geng. Endi Aki, ya? geng. Ndok ono ya. Oh. Abane krengseng ya. Ya pun buntu balik geng. Oh, krengseng abane. Buntu balik geng. Ndak. Buntu balik geng. Sik, kok di isine Masalah. Ndak ono geng. Cake. Aku ndak gendeng geng. Wah. Wae. Aku pengen ngene api-api ya. Wah, kepet tuh geng. Wes. Mana? Roll action. Ayo jangan. Oh, Buntu balik. ndak ya. Krengseng tapi. Kemerseng sian. Oh. Oh, iku ndak ono kok ya. Oh. Jal. Buntu balik. Oh. Buntu balik. Ndak ya. Kapok. Cut. Wes. Kena mana ki, Bang? Kena wes. Wes. Noh, kene angus ya. Ndak ketok anu Kena aku. nguse. Sebenarnya tak. Ya sing kene lho, Geng. Ah, wes. Jero iku lho bumbung iku lho. Oh, tenang. Panas. Sancuk. Terus tangan sih le yo. Iya, kan Tutup buka bisa ngene. langsung buka. Cangkek sama nyakimin. Bisa ya, kurang ngomong. Iya, wes. Di motone. Mandeki kira aku bicatur hari dari kono hari yo. Jangan kene ya. Jangkrik yang aku tas bicatur tek mandeki. Dadi rene catur Pak Bageng lanjut rono. Ya. Ya. Wes.